isone dilok-dilokno aku bejat pisan. Ya kon niku sing bejat wong kon niku tilake balon. Riko tambah tilake germone, Bek. Tau dieret-eret wong di Tegalan ditumpaki wong atusan. Aduh, ya kon niku sing gak paneton gak eling digejer wong puluhan kaya ngono iku. Di stasiun barang iki kok gak eling. Aduh, aja kate ongket-ongket barang biyen min karuan minggato kono lho wis tuturono anakku sing bejat iku. Lampung gawa pacul Don, cek gak keruk-keruk tok ngono. Lah ngene iki aku lah menekno kon tamul. Kon nek gulut cek gak kesrimpet, cek gak ambek ngrijiki. Wah, yo opo kon. Oh iya sih Don. Iya Don. Apa? Kate ngebon. Enggak Don, aku ora kate ngebon. Aku ate takon. Lah kate takon apa maneh sih, Mul? Kon mulai mangi sudan takon ae. Kate takon apa kon? Jamat nandi Don, kok ora ketok blas. Loh. Lah kon sik gak krungu kabar ae ta, Mul? Kabar opo? Lah jamat kena loro abu ngono, Mul. Wah iko mlakune mengkreng-mengkreng tok. Loh, abu. Kena santet paling yo. Antuk-antuk santet kon niku. Jamat tuh kena penyakit abu, Mul. Entalune semua lor ini lho, ndoke koyo klunung. Waduh. Kena opo kono ane iku? Lah ya mbo, Mul. Wong jamat iku trunyune gak ukur. Senengane ngendhok blara. Wah, dangan-dangan kon anu koyo aku biyen iko Don. Loh ya. Ngono iku kon padha ae ambek ngarani aku tak, Mul. Aku gak tahu, Mul, nglakoni koyo ngono iku maneh saiki. Kapok aku. Saiki kono aja aran-aran ae. Nek jamat tuh ya mbuh, saking kena penyakit mbuh ya apa ora ero aku. Yo gak ngarani Don. Lah wong penggaweamu yo ngono iku. Apa ae ngono ku, Mul. Pak gede gegere arit kene kok cengelmu lek ngarani terus ae. Wis omong-omongan ta wis, gak nyambut gawe. Ate nandi kon Hul? Kon iku ya apa sih, Ul? Wayahe nyambut gawe gak enyang, ngene iki tambah klento. Karepmu ya apa saiki? Asline ya kepingin penggawean, Bos. Lah tapi Bos Andoko nambahi sapi lho. Lek aku penggawean dhisik, terus ngarite kari. Ya kentekan waktu ta. Alasan tok ae kon iku, Hul. Kabeh iku teko niat. Lah nyambut gawe macul mek setengah hari. Karene waktune lah kenek ta kon gawe ngarit, kon gawe meres, kon gawe nyombor. Kon kendo. Kok dorong buka ayo? Kali wis awan. Arek-arek ya durung teko. Lah kon tenan ndi, Wer? Ya sekolah tayer, mosok koyo kon kluyuran tok. Ya kluyuran. Wong kene iki
iki golek dagang. Lah kok niki lali ta apa? Wong saiki sekolah ya prei tanggal abang. Loh, masa saiki tanggal abang ya? Ya iya, kon gak duwe tanggalan ta yo apa? Gak duwe aku yer. Oh ya mesti ae. Nang omah wis engko sore. Tak kei tanggalan di omahke. Iya yer, engko sore aku tak nang omamu. Dungaren kon bacaanmu ngene. Biasanya bacaanmu juragan. Pegel aku par. Mari ana wong nyelang dhuwit, gak tak kei. Dadi ngamuk-ngamuk nang aku. Menungso ya wis kaya ngono iku, Yer. Mereka tidak akan peduli kau pernah menolongnya kemarin. Tapi yang mereka tahu, kau tidak menolongnya di hari ini. Intine, awakmu nolong berbuat apik model ya wae. Sing wingi iku wis ilang, Yer. Pasti saiki sing dieling-eling iku mek elekmu tok, Yer. Mergo awakmu gak iso nulungi wong iku dina iki. Kok pinter kan saiki, Per? Ya pinter, wong iku dawuhe Bos Andoko. Lek sedina tak gawe obat tok lakar kentekan waktu istirahat ta, Bos. Aduh kon niku sik enom kok ngosang asu ae hul. Lah mbok sing semangat nek nyambut gawe. Ngene iki kena gawe sangu tuwek. Lah iya. Wis ngene ae Hul. Kon lek gak kagak ambek penggaweanmu, preyo ae wis gak apa-apa. Tapi ya ngono. Duit kon ngebon 700 nang aku kok balekno sing separo. Soale kon kerja mek 5 dina. Waduh. Aku lek nyauri duwe ya gak iso ta, Don. Paling iso ya nyauri suket. Lah wong kon utangi utang duit kok kate kon sauri suket. Jane Hul cenono sila-silae ya. Kerja ndek Tegal ya saurono teko Tegal, kerja ndek kandang ya saurono teko kandang. Lah kon gak kon campur aduk. Pokoke gak mau tahu wis aku. Lah kon kate ngebon nang susu dhisik gak apa-apa, bono dhisik tapi saurono aku kok tak balekne nang Pak Handoko duwike. Aduh. Iya wis, gampang ya Don lek iku. Ya wis, nang usahno lho Hul, nang balekno pokok duwike ndek Tegal kene iki wegah. Lah duwit ndek Tegal kon campur ambek penggaweanmu ndek kandang kok gak karuan hitungane. Oh ya Mul, aku kate ndelok wong nyirami gobis ndek wetan. Kono ndek kene sik ya, tak tinggal diluk. Nah, di sini bunda. Aduh, syukur deh. Aduh, lapuk deh. Aduh. Aduh. Lapu siam ya. Aduh. Kentolnya si bulu. Usah kuati keting mis gede. Terus nih udah kita gede. Setelah kau ini buncing dulu. Jangan. Ribet agak bun. Lapo kan jam, inceng-inceng dari kamarku. Anu terus lumayan ulan. Kok ndak kurang ajar kan? Inceng-inceng. Aman. Ya iki ki. Apa? Oh, inceng. Aduh, aku tuh pakatoan. Oh, aku. Aku tadi ini kurang ajar. Gimana gue kayak ngomong? Guru lipat mung. Saya kena. Apa? Kon ngarani aku gak gaya ngomong. Cek ki, tesen jaman cek ki. Kon gak kata apa? Takonono. Oh, iya pi bener. Agemat kon saiki ngaku. Aku mah gak kata apa, jujur kon. Anu pi, sing tali tok sing burine kudu Loh, lah kok bener pi? Berarti kon ngincing temenan yo. Bener. Tapi sing kudu ngono ku dudu katoke jam. Selet iku. Wis,
Loh, goblok lu. Iya Kang Mun. Ulune si mubeng. Kok tompelku gini? Aduh, lah iki tambah iki pisan ya ngono bojone diinceng kok iso debat cilik-cilik. Berarti kon temenan menginjeng aku yo. Oh, ya kau. Lapane lah kon budine kok ro. Terus kon nek gak ro saiki kutangkur napa? Bakal nginceng jamat iki mangti. Suwe wong ambek nglenting ngene kok. Nglenting ngene. Melendang apaan sih? Gitu kok baku ta. Lo iki apa gara-gara ngombe apa teko londongnya nih. Kuwi aku ngarang aku. Menawa cocok. Aduh, wis gak percaya blas aku jam. Lah entene kon ngarang, saiki kutang kurna apa ayo? Opo rek kutang emang rek? Sio. Ngono lho rek, kabar macan peng bikin ono atume aku mau bergaul lho. Iku ngono gak lorek jam, iku ngono panu. Aduh, berarti nginceng temenan kuwi lah bener kabeh. Ngono. Aduh, apane wis ora ketemu. Aku di. Apa le? Nempel bokong ini kok bolong. Lho lah kok anjuk bal-balku barang sing kate ditempel ya apa kon iku meh. Apa ICB kok asih bol-bol barang abane? Ya cemet iku lho, bole mbokne jarene ngowo, sik kok nempel lek gelem nah. Duh, kok model ae. Dituku cemet ta tilake omahe Gimon iki nah. Aduh ya mbure arek iku kontrak paling arek-arek iku Bi. Ya Carnina cek ana sing nggeni omah iki. Gak nah. Kon iku lho apa Tegal kari sanggen kabeh kok iso kondol kate kon gawe apa duwike? Lariko iku loro teko sapa barian Bi, lek katene tak dol Tegal iku. Ya cari arek-arek aku iku nah. Mari nek kate kondol iku lho kate kon gawe apa? Rumangsaku kon pangan ya wis gak kekurangan nah. Kon bendina iku ya oleh dhuwit mijet-mijet wong. Lah apa Tegal kate kondol barang iku lho. Aduh lek masalah panganan jane gak kekurangan Be aku. Lah tapi lek gak didol iku lho Be. Lah wong utange arek iku sak gulu. Apa sing kate gawe nyaur Be? Lah sak gulu iku piro nah? Ya sak MB, lah lek gak disauri arek-arek iku sida dihukum, Bi. Lah lek aku ya karo ancik dihukum, ngancene wis gak padha gak pelete lah loro iku, kan ancik dihukum aja disauri wis. Lah lek aku ya sakaken, Bi, lek arek katene dihukum. Wong emul iku lho menenge wong, menenge arek. Sajeke mari rabi iku lho. Male katut-katuten. Ya ora katut-katuten nah, wong biyen iku ya wis tak kandhani sadurunge rabi. Lek rabi dulur iku gak ilok, jenenge dulur kepuntit. Ngono ya sik diterjang ae nang arek-arek ora nggugu cangkemku iki. Kon ya ngono, kudune kon ya ngandhani nah biyen lapo kon oleh pisan. Lah aku iku loro teko ndi be, lah wong aku ana di Hongkong kono jarine rabi. Rabi sapa aku ngono meneng ae gak ruwo rabi dulure dhewe aku mulih loro wis duwe anak sitok asline iku ya sing kurang pimpinan iku anake Riko Be mulih ku menenge wong akeh wong ero lek mulih ku meneng lama nang aku ya gara-gara anake Riko iku sing gak kena pimpin
Oh, berarti padha ae kon nganggep aku iki ora teges mimpin anak ya, nah. Aku iki wis tuwek ya, Nduk. Aku gak kurang-kurang, Nduk. Anak sak dabrese kaya ngono mimpin anak aku iki ora kurang-kurang. Kok kon iso ngocek kaya ngono nang aku? Lah kene yo Bek, lek riko aku gak tegas mimpin anak, Bek. Lho, Ya opo Per? Ya mene wis udan. Lah kate ya apa maneh ya? Long ya wis musime. Tambah dek filme Bahtera TV. Mari udan moro-moro panas. Kadang ya udan panas. Enak ta Per? Udan panas. Kari nambahi bubukan nambahi gula. Dadi wedang kopi. Lek Bahtera TV ku jan kebacut yer. Kadang episode iki panas, episode iku udan. Kadang pindah sintok iki wis campur udan panas. Sing penting lah iso menghibur apa? Wong-wong payah iso guyu. Delok raiku ambek raimu. Masih ngono ya kebacut ayer. Sadekan dorong mari ku lho. Enak-enak panas moro lemah jemek. Kanane masuk alam iku emo kok Per. Tapi ya untung-untung dah seminggu wis upload pindo. Lah iya yer, tapi sing garai syutingnya suwe lho aku mbek kontok padha bebele. Lah wis Hul, lek kate ngarit iku ndang ngarit. Ojo malah ndoprok ndek kono wong wis mendung ngene kok. Yo sida Cak Mul. Yo istirahat ta. Wong dino yo sik dawa. Oh iya, Mbak Ajeng sida gak mulih ta? Ya mbuh Hul. Mbok mulih mbok lah wong wis gak ono kabare. Oh, yo sabar Cak Mul. Berarti Riko sida duda yo. Ya mbuh Hul. Padahal aku biyen ya wis gak kurang-kurang nang Ajeng. Tubuh ini yang ku ajak berjuang setiap hari. Untuk menafkahinya juga butuh rasa dihormati dan dihargai sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Kok malah gawe kata-kata? Ya opo sih Riko Cak Mul? Aku ini mengutarakan isi hati, Hul. Lakon paham ta ora? Blas ora nyantol Cak Mul kata-kata Riko di pikiranku. Yalah, ya percuma aku ngomong iki Mang Hul ya. Wis budal ngarit kene, Hul. Yo Cak Mul. Wis suwe awak masuk. Ngomong lek nang arek uteke kopong. Wis tuas ngomong, tuas payah lambe. Kopong-kopong ngene ngrejekeni. Terus no wis nah. Belanono drondongmu sing praene lugu tapi asline brangasan iku. Lho, lah wong sing utang bank iku dudu anakku, Bek. Ajeng iku sing utang. Lah Mas yo ajeng sing utang, wong sing nguntal ya mul barang. Apane Bek, aja omangan. Rupane duwike iku lho mul gak ero. Kok dadi ngaran-ngarani mul iku lho. Sakjane Riko iku untung-untungan, Riko ku matur suwun nang aku. Ajeng sing utang aku sing nyauri iku. Aduh, lah untung-untungan apa sih nah? Saiki ndek-ndina ana wong lanang moro nyekel duwe akeh jarine dadi pemborong, jarine dadi sing ngene, jarine dadi sing ngono. Lek gak oleh duwe utangan mul iku oleh duwe tekan ndi? Wong padha-padha anake wong melarat. Dadi kon gak usah nyalano kene kono kene kono. Kon iku ya ora bener lek kelakuanmu pisan kaya ngono. Ngene iki lak malih sing tuwek melok tukaran ngene iki malih rame. Barek Riko iku lho kok percaya ae nang ajeng wong lamake 17. Riko ku balak-balik dilamak balak-balik sik gak krasa ae. Lah lek mul gak tau nglamak nang aku. Sajeke rabi ajeng iku moro nglamak iku. Ya padha, wong ajeng sadurunge rabi ambek mul iku menenge gak lumrah kok dadi anakku. Setora rabi mul iku ta wani nglamak nang aku. Ngono iku ya paling katut-katutan kon, ha? Apane Min? Ajeng mergane rondo ping 3 iku saking bejat larate arek. Lah maksudmu? Ya saking gableke wong lamak ngono. Aduh, ya ngono iku ya katut-katutan sing lanang gak mungkin nek duwe wadah kaya ngono. Apane Min?
Lah wong saurunge rabi-rabi mul iku ya ajeng wis rada ping 3. Saking bejate arek ketara lek turun mbokne. Lho, kon kok iso na dilok-dilok aku bejat pisan. Joko niku sing bejat wong kon niku tilake balon. Riko tambah tilake gerbone, Be. Tau dieret-eret wong di Tegalan ditumpaki wong atusan. Aduh, ya kon niku sing gak pernah kon gaeling digeger wong puluhan kaya ngono iku. Di stasiun barang iki kok gaeling. Aduh, aja kate ongket-ongket barang biyen min karuan minggat kono lho wis tuturono anakku sing bejat iku. Aku masih ada kongkongan minggat aku ya kate mule wis blenger aku ora betah kono ndek kene ngungokno lambemu nang kopeng jan panas gak karu-karuan tak dungakno kondo anakmu mari kita bawa oleh wong gak penet teko anakku. Astagfirullahaladzim ngono kate gak bejat anake wong mbokne ae omongane rusak kaya ngono. Wong lek gak tau ngaji ya ngono iku setanan.